Ya ya ngomong sedih kira ngono kuwi. Dadi lho iya. Wong ki mbok sing nganu ngono lho, sing semangat ngono lho. Apa yang menjadi isian-isian di hatimu seumpamanya apanya itu kamu melamar pekerjaan itu adalah ya toh maksudnya iki kowe iki manut karo wong tuwa ngono lho aja manut karo geng iki ayo lho yo jenenge wong tuwa ki lebih mateng pengalamane lebih luas apa-apa carane iki wis tutup mangan pahit getiring dunia wawe mergo ngerti kowe iki akeh mangan paite. Lha saya dipikir ya jenenge wong tuwa iki tetep wis pengalamane luwih akeh, kepinterane tetep luwih kalah. Jenenge wong tuwa iki, jenenge wong enom ki luwih apik. Kok luwih apik. Wong tuwa iki luwih apik saka wong enom, mbok dibiarno wae. Kok pengalamane akeh. Wong tuwa ki luwih apik bangane. Lah iya jenenge tuwa umure luwih akeh, pengalaman luwih. Akeh mak lamper karo upin-ipin ki apik dhewe. Bayangno. Maksudnya iki kudu menungso. Ajot apa? Sing apik karo elek mau apa, Pak? Buah ngono lho. Contone buah pamane jeruk kan nek tuwa kan rasane legi ya toh. Nek senom rasane cocok. Nah, ra yo legi sing tuwa toh. Jeruk. Kok jeruk? Salah. Salah iki nek tuwa yo legi ya toh. Nek nom seputer wedan. Bakul salah kok ya. Kopi. Kates. Kates. Nek tuwa mesti rupane abang lagi. Nah, nek nom. Wah, pahit. Nah, jane sing tuwa mateng ki ya luwih legi luwih enak, luwih pinter. Pak Dukuh nganu, Pak. Tahu mangan jangan bong, Pak. Oh, kerep no, aku suka ya jangan bong iki. Bong ta iki nom lho. Arep diganti mangan beng ora sumpah lah beng. Apa kok sing luwih tuwa ki mesti luwih apik. Mbok ditoto, Pak. Beng. Bong karo pring iki tuwa ndi? Lho, tuwa pring. Ya ora ngono kuwi. Apa ya ana Dukuh kok ICU-nya ra iso. Apa? ICU. Ya yo ICU nek ra duwe ICU mlebu ICU. Kudu ICU. Apa? I love you. Wah, kira ngono kuwi to Pak, ini ngarepe bocah-bocah lho. Aku bocah-bocah ku yo pengen I love you. Ade iki nek iso mula sekolah iki mesti ana rong jenis, lanang karo wedok. Heeh. Kan mula terjadinya adalah I love you nan kuwi. Cilok. Cilok kok cilok. Kuwi cilok ke cara kancane. Pengen mbut gawe. Ya pengene ngono to, Pak. Yo, nek jeneng mbut gawe iki kuwi ora sampe lu sapa-sapa, sing penting golek usaha dhewe bisnis. Kuwi sing apik ya ora. Apa ya iso aku ki mek wong sepele lho, Pak. Lah ya carane iki adewe ngikuti trending saiki. Pamane trendinge saiki usime apa? Ya ade dodolan kuwi, ngene lho. Sing lagi viral. Lho viral ki apa to? Ya sing lagi apa ya cara ngetren. Ah, sing lagi ngetren kuwi. Ya kuwi piye carane ngono kuwi? Apa Pak aku manut nek iki aku? Takne usaha solusi usaha. Iya. Merem. Ayo jenenge Sapres kaya. Surprise. Merem. Jaga barang bawaan Anda. Kok enggak. Wis mari kok ya lek. Iki usaha sing paling sekarang bergengsi iki. Oh, iya. Wah, mesti wis kekinian banget iki. Tak jamin mesti. Tanganmu delok. Aja dibuka sih mripate. Oh. Apa iki? Remeten. Diremet. Apa lagi? Mripate melek. Talo. Ayo talo to. Alah mek tipe sithik lho, Bu. Dodolan
ngene iki dodol yo ngene iki agek viral. Cah cilik-cilik do seneng yo ngene iki. Oh, somene. Iki mengetok-etok kok tenan. Etok-etok ra iso aku. Oh, iki sing serius saiki. Iki saya etok-etok iki. Sing tenanan serius. Iya, iya. Giringi. Ya, giringi. Buka iki itu. Iki lato-lato iki nek kena srengenge engko murup ning lampu. Terus iki sing lato-lato metik. Metik. Tepuk pramuka. Nek jenenge sing modern ki jenenge lato-lato metik. Ayo metik. Kaya motor teknologi barang ki nek jenenge metik ki modern ki metik. Ra iso. Aku ki ngandani kok ra iso piye to, Pak? Kata-kata metik ku saka leluhure Jawa ade mbiyen. Kuwi ki modern kok malah leluhur-leluhur. Simbah biyen wis ana nyiptake metik. Lho, Ki mah ra ngerti. simbah biyen iki nyiptake sesuatu pawane alat transportasi mesti nganggo kata-kata met. Contone Sadurunge ana metik kuwi mbiyen simbah-simbah gawe alat transportasi berbentuk sepeda ontel. Aku diarani medal. Medal yo ana maju yo metik. Ya. Oh, iya. Sadurunge medal ki simbah-simbah yo segawe ngono kuwi. Ora usah alat transportasi. Ora usah kudu medal, metik ora usah. Apa? Megeri sedagap ngene iki wis tekan gone. Apa kuwi? Semet di. Jare mbahku biyen, kuwi numpak motor tanpa helm, nerjang Bangjo barang ra ditilang, Pak. Sukses. Sukses ora ana alangan apa-apa. Apa kuwi? Slamet. Met to? Ha iya. Yo kuwi simbah bar kuwi bar slamet kuwi mau to. Simbah-simbah yo gawe alat transportasi. Apa? Menggeri nunjuk tekan gone. Wah, apa kuwi? Metemu. Jangan Yo yo ora ono slamet. Oh. Aku jadi pelanggan pertama. Oke. Mas, monggo. Lato. Weh, aku tak omong karo Pak Bos sik. Kowe linggo kene sik, santai. Pokoke Serius. Go. Aku arep ngomong karo kowe kok. Iki kotok suwake ngantumu. apa to? Sumpah. Sampeyan iki Pak Dukung lho kok, Jut. Dengkulmu tugelan buk ngono. Kok aku arep protes. Piye? Mbok warga kene cah cilik-cilik dolanan lato-lato iki dodol. Kowe malah Aku ki ajar. kok dodol iki kok iki brebekti berisik polusi suara. Nah, mergane ra dikolaborasi kok ya. Kolaborasi apa? Ora tau coba. Tepuk pramuka. Piye? Tepuk pramuka. Nah, nganggo iki. Tepuk pramuka. Bisa gas. Kowe dalan lato-lato kok step. Iki kok kesehatan step yo ini ya. Nek ra step ya ayan kuwi. Kok kowe ngandani wargaku. Timbangane kowe engko tak lorone dadi cukup. Iso ya aku. Mek kebetulan lho lek iso mau ki. Ono. Apa deh? Gaya tenan. Iki ngene anak kowe tak obong ngene. Lah mergane ngopo to? Brebeki. Mugane kowe iki tutup kuping, Mas. Tutup kupinge jamu maneh ra krungu. Sing do protes kok. Do protes kok iki warga iki do. Saiki sing do nyambut gawe bengi iki nek awan do ra iso ngaku mergo bulah-bulung wis kuwi berisik tenan. Wong sing tuwa-tuwa wedo melu dolanan lato-lato. Ora kok iki aku njaluk cah cilik tak sita kok mau. Mergane ganggu. Aku ra iso turu aku operasi lho kok ngono. Entuk dolanan lato-lato dikolaborasi. Lho. Yo. Salam pramuka. Ora begitu. Paling ora ngono kuwi ya. Apa dolanan lato-lato
kene bae apa gawe aturan bae ra apa-apa. Ayo Mas iki ben Anu sing tenan. rusak iki anune. Wong iki permainan tradisional lho. Tradisional ya tradisional nek ngono kuwi tenan. Apa? Kok dadak di musik kita? Monggo budaya aja. Oh nek Aku nggawa kloso bantal lho, Le. lha pripun? Aku arep pindah kene wae Le turu. Lha pripun to, Dik? Tapi nek omah ra iso turu kok. Lah, mbok jane apa? Putuku ki main tok-tok-tok apa kuwi jenenge? Keten iki to. Lato-lato. Ah, kandhani ra. Iki to. Heeh. Ren omah ra iso turu. Ra iso turu. Ah ning kene ku malah setruk teng mriki ya. Iki apa? Iki ya. Niki lato-lato metik, Bode. Oh. Lah wong sing kaya ngene kacamata ganti papat aku. Jenengan. Ayo. Lah kok ganti Tok-tok tak kedeman. Wis tak lekono wae lele dolanan. Enggak apa-apa. Tak iki mah. Apa niat? iku ganggu tenan kula sik omongane duwe niku. Apa gawe aturan? Oleh dolanan lato-lato niku ora oleh donekke le dolanan. Wah, aja di. Nah, ora donek Ayo kene wis ya. tunjuk ngene iki tok wae wis. Dingeneke ming digandul-gandul kaya ngene iki durung apa. Lah mulane niku ganggu tenan Dik kula mboten setuju kula. Duwe kudu iso ngatasi. Lha ning kowe aku ora setuju, bapakne do nukokke. Ah nek kula mboten ngukokke kok. Bapakne niku sing kurang gawan. Iki permainan tradisional zaman biyen lho, Mas. Ah ning mengganggu kok. Yo, dobong, Bol. Dobong. Jare iki kok modale aku lho, Pak Duko ki. Anu wae ben kok gegeren niku langsingan wae. Saiki ora kok perkara awake dhewe keganggu lan ora entuk dolanan ning ora cedak sing nggon bebayani. Saiki lemariku ku ya sentek. Saya selamat siji. Tuh, dobong isan ya. Kayak sakniki niku Dik, le nyebae mleh Dualijo niku. Dualijo niku cah cilik-cilik kon dolanan lato-lato mubeng desa. Apik kuwi kan sapa lato-lato. Dualijo niku Dari Jawa banyak ya apa? Son, Lah sekarang sing dodol Dualijo ki teke pinter. Pinter lah. Dadi nek cah kon tuku ngene dek nene le dolanan ning ngarepe dek nene. Engko nek ana cah cilik liwat tak kepengin tuku kono. Engko nek numpuk akeh-akeh digawe kaya karnaval lato-lato mubeng desa. Kayak wayahe wong do istirahat siang ayo ganggu banget ngono kuwi. Tapi idene iki apik lho kuwi iki. Kuwi Apik malah idene. brilian. Apa yang meresahkan aku seneng aku. Iki belani sapa to, Pak? Ngono rene lho. Pak kan duko. Aku ora iso berpihak kemanapun siapapun adalah Bijak. nggih Bode nggih. ya ora ngono. Saiki elek-elek ya entuk. Wong kuwi ya ganggu. Ning ya nganggo cara. Bocah ora kagol iso dolanan. Ning ora ngono kuwi ora sing nggon bebayani. Lah kok carane pripun? Pancen dali Jawa ten keterlaluan tenan nek kok lato-lato. Oh mumpung tenan kok dodolan lato-lato sapa-sapa tangga desa kok do teko ndono kon tuku kok, Dik. Lho, nek kuwi sak karepe dhek kuwi hake dhek arep didol kabeh. Ya entuk dhek dilato-lato apa? Duwe dodolan dali jone. Utaman bantu. Kulo niku pun gawe peraturan. Dadi entuk dolanan lato-lato ning ada waktunya sendiri ngoten lho. Niku pendak dina ya. Pas ora ngon jam. Ora jam. Lah anakku ki mau lele tak gua lato-lato ning nglilir jam 1:30 iki dolan lato-lato. Ayo blebek to. Lho kuwi wis mending kecanduan. Kuwi iki permainan tradisional bangane kecanduan gadget. Ayo, kuwi malah iso ngrusak mripat barang. Nek iso ora tak kecanduan kabeh. Lho lato-lato ki ngirit lho. Wis regane murah, permainane ora marai ngrusak mripat. Ora apa-apa ning wektune kuwi lho. Paling ora ki ana pas jam 12 awan ngono ya. Waktu memang lato-lato kok kaya cah sekolah. Dikei wektu sak karepe. Wong dolanan iki sak karepe ming papan nggo papan. Dali Jawa buka les lato-lato nggih ya. Lato-lato dadak nganggo Wah, les. saking kebangetane iki Dali Jawa pengen Kepengen. viralkan lato-lato ku apa. Wis mending sampean saiki marani Mas Ayo wis. Tejo wae. Ning sing apik-apik aja nganti kisru-kisruan lho to. Ora kisru-kisru. Marani wae.